Kripo Jiwa raga kupakuro Kehormatan makro Robo marabito Urip ana utha gedhe kowe tak topake papan saisi kowe kok apa wae latihan sesi demam pasti kasetke Purba. Lho. Iki anu iki putuku anu iki legit teko iki. Legit. Heeh, nggih. Anake Suci. Oh, ya ampun. Pangling kok. Pangling aku. Rapate Permono. Nembang, wo. Ya, pengen nembang. Nggih, tapi nembang napa no. Nade. Nggih. Kok ya saiki wis do gede-gede ngono. Engko Napa nembang napa, Bu? Kelas pinten niki nggih? Kelas pira, Bu? Kelas Gangsal SD, Mbak Ya ampun, Kakung. anu Bu aduh, luar biasa. Sudah bisa nyanyi. Nggih, Mbah. Wah. Mbak Emas. Kene. Aku tuwa celuk Mbah kok ora gelem iki lho. Mbah Kakung kula putune Mbah Paryadi lho. Mbah Paryati mriko niku. Nggih. Tangen wong endi to kae? Lah lu ngingok-ngingok yo. Besi wong iki. Tangen. Nggih, Mbah Paryati ngerti kula, nggih. Nggih. Lha iki berarti anake sapa? Anake Bu Suci. Oh, Bu Suci, nggih. Ayo, nembang napa? Ayo. Salim Rien. Iya. Walah, nggih. Putune Lek Paryadi. Nggih. Nah. Sekolah kelas 5 kok ya pinter men kayak mau sing dalang kayak mau kelas 4 lho. Kelas 4 kok sing jo mayang mongko Mas Kresna ki mbiyen tok SMP wi urung. Iya, kelas 4 malah. Ya. Pokoknya semakin ke sini tuh semakin kecil. Lah putuku ki agek setahun ki wis. Nah. Anggere nyekel wayang buta langsung Durung iso omong. Yo. Niki tesih ajar nggih Mbah Kakung. Apa? Tesih ajaran. Bedanya apa? Aku lagi seneng karo bocah di ajaran. Nggih, Mbah. Nek ora semono kuwi keciliken paling ora semene-mene iki. Ayo cari kaya apa? Bawa nggih. Heeh. Dah. Ki biyen aku karo Mbak Niken Salindri ki luwih cilik neh wok nang jarah nganjuk kono iki cilik banget. Nggih. Saiki wis dadi wong top kaya ngono ya. Ya semoga dadi wong top kabeh ya. Amin pangestunipun, Mbah. Ya. Ayo, Bu. Ayo. Megatro pelok barang, Mas. Ayo Mas iki lho. Basa mlibir kaya ngene iki lho. Langgame dadi ati. Nah. Oi. Nderek ajar nggih Mbak Sinden. Nggih, monggo Nak. Sepinten, Mas? Dah. Cek cilik kaya ngono dane gerang. Nek sing kono dhewe ki ndek ben aku arep nembang iki. Sepinten, Pak? Ya, ndek ku gur semene kok. Yo. Tahunan Tepuk tangan sih, anak bocah kok apike kok ngene iki. Apike iki lho suarane. Apik lho, Wok. Sing marahi sapa? sing marai Pak De Bagong Kendang kalih Pak Deko. Bagong.
Nggih, Pak. Bagong mojo.